Wanci dalu keraya keraya raku rasane nandang beranti weteng dedetan lampu anane tanpa tanpa lawang aling-aling nganggo sarung manusriti padha nganti sirna tetep apa?
Ulang kita Cimawan. Ibu tanpa pujian Neja Kutut putih Namra Nani Jasa Niku Ilo Ajar kencan ingkon Oke Pak, matur suwun. Yang tiada kadungarang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Kemulan yang saya hormati, Bapak-bapak grup petani yang saya hormati, saya sebelumnya mengucapkan beribu-ribu terima kasih bahwa malam hari ini Bapak Petani bisa mengundang Campur Sari Yudo Budoyo dalam rangka yaitu tasyakuran Keleman. Mudah-mudahan besok setelah di tasyakuri ini mendapat berlimpah ganda daripada sebelumnya. Baiklah hadirin, malam ini bisa bertemu kembali bersama Campur Sari Yudo Budoyo. Malam ini dipimpin langsung Bapak Sulamto pribadi dari Desa Cangkir, Kabupaten Kota Gresik. Baiklah hadirin, langsung yang saya awali. Ibu-ibu Borobudur dari Yudo Budoyo malam ini mendatangkan bintang tamu dari Kota Gresik, Kota Mojokerto. Apakah dia Bapak Sari
Samangkin awal saking dusun Kemulan niko palang penghormatan niko Bapak Kepala Desa. Kula langsung ngaten mawon. Bapak Lurah. Monggo mriki sampun penghormatan. Terus pundi Bapak Lurae. Oh, Bapak Lurae dari Bugi. Saged diwakili atau Bapak Carike mboten napa-napa. Langsung penggemar ya, langsung penggemar. Bapak Tarik nggih dari wonten sepeda. Nggih kula blenderaken teng bapak-bapak petani. Abang Saifuddin sekalian dan Abang Manap. Bapak-bapak mana nanggo mriki sampur panjenengan keripik gedang godhone syukur iki edang neneka terus pundi oh sama kene dereng dugi oh niku Oh, niki wakil sing. Nggih. Oh, nggih. Nggih, ilang-ilang nggih, Pak De. Nggih. Nggih, kami mandhape jare lere.
Bapak Mirsan kalian Bapak Sarimin. Bapak Mirsan sekalian Bapak Sarimin. Murah mriki sampun panjenengan iringi kalian Oke, baritan. Basetan. Salawatan Gus Dur. Lho, yo engko jam 3 isuk salawatan Gus Dur. Bang, nggih napa? Nggih, jenengan nyekar piyambak nggih. Lho, kula kepengin jenengan. Nggih, ini sik nggih, kula tak terusih.
Kang Mas Ripin Prawiro Negoro. Matur sembah nuwun sak sapunipun Pak. Nyuwun gedhi Gusti. Siap Pak De. Nggih. Pak De sinten? Pak De sinten? Lho, ini apa rek? Lho bekas moro mangke mandhape kangene ati. Sinten niku wau caripin? Bapak Samyadi, nggih mriki nggih, daleme. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Napa? Oh, Bapak panitia nggih.
campur dawa wonten Bapak Agus, Bapak Sukar lan Bapak Matsari. Bapak monggo mriki campur panjenengan tahu campur wetone lamongan iki campur kangge panjenengan Agus. Monggo Bapak Agus, Bapak Sukar lan Bapak Matsari. Sari tambah oso, Roro Jonggrang nggih. Gubuk Asmoro. Mari doyong ngepos. Ono pepek jarine beko, ono banyak numpak skuter. Ono cewek dipepet cowok kerasa enak. Kok kayer. Iki mono dulur anane guyonan. Ayah guyu, aku kadang guyu. Gamping ireng ketok kaose, masih aku gak ngangkat. Ono berose.
Nggih, Warudoyo. Mangke mandhape sarip. Sik Mas, sik. Saripe dipending. Nanti aku mau jawaban jero. Gondal kandul. Sampe napa Pak De? Mesisan. Bubuk Wasporo, Roro Jonggrang. Kurang sekawan Mas. Sudah dalu Omar Din.
Il. Sakit. Matur nuwun kalian Bapak Agus, kalian Bapak Sukar. Nggih. Si sore pamit mulih hari. Sinten Bapak sinten? Bapak sinten? Samakin Bapak Soleh Group saking Lambangan Ulumbang. Bapak Soleh monggo mriki campur panjenengan krepek gedang godhonge sugih. Perahu layar mangke manggape larang udan. Nggih. Pamit mulih. Wah, sik sore lho Pak De. Mangke larang udan.
Monggo Kang Mas Ripin ojo ngolah ngali here alar. Apa Pak De? Oh siap, lewung nonton wayang.